على هدينا وعلى كل نية صالحة إلى حضرتنا بالمصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal siji fil azkari ing dalam pira-pira zikir al mustahabbati kang disunatake fil mustalifati ana ing tanah Musdalifah niku nggih wal masy'aril haram lan masy'aril haram. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha indal masy'aril haram wadhkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminadh dhallin. Fa idza afadtum nalikane budalan sapa sira kabeh ai intafa'tum min arafatin saking tanah Arafah fadhkuru mongko ilinga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah ai bidduai wa talbiyah. Ati fadhkurullah niku nggih ndonga lan maca talbiyah niku indal masy'aril harami ing dalem sandinge masy'aril haram. Nama tempat masy'aril haram niku dadi sabadane Musdalifah masy'aril haram lajeng Mina. Wadhkuruhu lan ilinga sapa sira kabeh hu ing Allah kama hadakum kaya oleh nuduhake sapa Allah maema masdariyah kama hadakum kaya oleh nuduhake sapa Allah kum ing sira kabeh ing kuwa ing kuntum senajan ana sapa sira kabeh min qablihi saking sadurunge hadakum sadurunge hidayah iku laminadh dhallin yaktine setengah saking pira-pira wong kang padha sasar. Wa istahabu mongko disunatake opal iksaru ngakeh-ngakehake minad du'ai saking donga fil mustalifati indal mustalifah bilailatihi ing dalem wengine Musdalifah wal adhkari lan pira-pira zikir wa talbiyati lan maca talbiyah wa qiraatil qur'ani lan maca Al-Qur'an. Amar menapa mergo temriku lima istama'fiya min syarafil makan wa zaman nggih kados dhuwur niku dados mergo kumpul karo-karone niku zaman lan mangsa napa zaman lan tempat kok zaman lan tempat ngoten nggih dadi wayahe malam riyaya lha ngoten ta niku
Malam riyaya waktu sing apik mustajabah nggih. Ajeng panggonan niku nggih Musdalifah nggih termasuk tasik tanah haram. Masyaril haram nggih tasik tanah haram. Fa inna mongko sak temne lailatul Musdalifah iku lailatun iku wengi azimatun kang agung. Kama kaya keterangan qaddamna kang wis ndhisikake sapa ingsun ing mafil fasli ing dalem sause fasal alladzi qabla hadza kang ing dalem sadurunge hadzal fasli. Wa minad du'a ilan iku setengah saking donga al-madhkuri kang wis disebut fiha ing dalem Musdalifah. Allahumma inni as'aluka an tarzuqani fi hadzal makan jawami al-khairi kullih wa an tusliha sya'ni kullah wa an tasrifa anni syarra kullah. Allahumma du Allah ini satu ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing tuan antar zuqani ing yen to paring rezeki sapa tuan ni ingsun fi hadzal makani ing dalem iki panggonan paring rezeki jawami al khairi ing pira-pira perkara kang ngumpulake kebagusan. Jawami al khairi ing pira-pira perkara kang ngumpulake kebagusan. Kullihi ya sekabehane khair. Wa antus li khalian to bagusake sapa tuan sya'ni ing tingkah ingsun kullahu ya sekabehane sya'ni. Wa antasrifa tasrifah wa antasrifa lan yen to ngengokake sapa tuan wa antasrifa yen to ngengokake sapa tuan ani saking ingsun asyarra ing ala kullahu yaskabane asyar wa inna ulan satemene kelakuan iku la yaf'alu ora agawe zalika mungkun antar zuqani wa antusliha sya'ni wa antasrifa ani syarra sapa ghairuka sak liyane tuan. Dadi ora ana sing bisa agawe paring rezeki, bagusi tingkah, ngengokno keelekan. Ya ora ana sing bisa agawe kaya ngono kejaba Gusti Allah. Wala yajudulan ora loman bihi kelawan dalik sapa illa anta kejaba tuan. Wa idza shalla lan nalikane salat sapa man as-subha ing subuh bi adzal yaumi ing dalem iki dina yaiku dina Musdalifane shallaha mongko salat sapa man ha ing subuh fi awwali waqtiha ing dalem kawitane waktune subuh wa balaghalan banget sapa man fi tabkiriha tabkir nggih fi tabkiriha indal meruput subuh. Meruput niku esuk temen niku meruput. Awal waktu niku meruput jenenge nggih. Tabkir. Nggih paham nggih? Dadi tabkir niku awal waktu niku jenenge tabkir. Wa balaghalan banget-no sapa man fi tabkiriha indal meruput subuh. Salat subuh niku anu nggih wonten sing mastani luwih apik awal, wonten sing akhir atau akhir. Salat subuh niku. Mulane nek langitan niku rada akhir subuh niku. Kadang salam ngoten langsung biar kadang. Riyen ya ini ngoten awal-awalan niku ngoten. Dados fi awali waktiha min ghairi khilafin bainal a'immah fi dzalik ngoten nggih. Tapi nek masalah niki mboten wonten sing khilaf. Terus mangke nang tengene Musdalifah nek subuh Musdalifah nek Masyaril Haram niki niku langsung salat niku. Subuh nggih mamane kok subuh nggih ketepaan nek Musdalifah nggih isu-isu serumpun salat. Begitu subuh nggih gak suwe salat. Itu wonten kene wonten Masyaril Haram nggih. Nek Masyaril Haram niku salat subuh nggih salat subuh. Wa makhalul khilaf fi istiqbalil mubadarah bil fajri fi awalil waqtihi li hadisi awalul waqti ridwanullah. Ngoten. Dadi panggonane khilaf
oleh disunatno agi-agi nek salat subuh niku hadis awalul waktu ridwanullah wa akhirul waktu ghufranullah. Ora ngoten nggih. Kawitan waktu iku ridane Allah, lek rada akhir niku napa? Ghufranullah. Wa bihi qala asy-Syafi'i. Nah niki Imam Syafi'i ngoten awal. Au takhiruhu ilal isfar. Utawa ngakhirno sampai kuning-kuning langit. Nggih dereng biar. Nggih, kuning-kuning. Li hadisi asfiru bil fajri. Ngoten. Dadi nguningno sira kabeh dadi remyang-remyang lah ngoten. Remyang-remyang. Ngoten, remeng-remeng. Bil fajri fa inau a'dhamu lil ajri. Fa inau a'dhamu lil ajri. Muga luwih gedhe ganjarane. Wa bihi qala Abu Hanifah fi ghairi subhi hadzal yaum. Nah, nek ngene liyane subuh dina iki. Nek dina iki maksudnya dina apa? Musdalifah niku salat subuhe meruput. Ngoten nggih. Nih. Wis pun ngoten mawon. Summa yasiru mangko nuli lumaku sapa man ilal masyaril haram marang masyaril haram. Berarti niku wonten Musdalifah nggih. Tasik teng Musdalifah. Tapi kadang tiang niku mboten ngantos subuh. Musdalifah niku pun playon-playon. Sebab kadang pingin napa nguber awal niku lho, Jamrah Aqabah niku lho. Jamrah Aqabah biasanya kadang dereng subuh, mantu langsung mangkat teng pundi? Teng Mekah Ifadhah terus sa'i, terus mari niku mantu niku balik malih teng kene. Teng kene napa namine Jamarat niku Ula Wusta Aqabah. Niku sing mboten nginep nang gone Mina. Wa huwa utawi masyaril haram iku jabalun gunung saghirun kang cilik. Dadi masyaril haram iku gunung ya. Jenenge gunung iku Gunung Quzaha. Gunung Quzaha. Fi akhiril Musdalifati ing dalem akhire tanah Musdalifah. Dadi rada ngucuk sanga dados Musdalifah terus mlampah. Engko nis mucuk ana Gunung Quzah. Nah niku jenenge Masyaril Haram. Nah teng ngriku, terus mantu niku Mina. Ngoten. Yusamma diarani apa jabal Quzaha ing aran Gunung Quzah. Bidzamil qaf kelawan dhamma qaf wa fathiza. Wes saiki goleki ngoten niku semun angel nek mboten pas wayahe mboten haji ngoten niku napak tilas nggih saged goleki ngoten. Tapi kira-kira nggih pun rupa bangunan. Ana nek tenger mboten gedhe, mboten kathah. Wong saniki niku tetenger tanah haram bareng niku wonten asline wonten. Nek jenengan teng Tanim utawa teng Jirona ngoten niku wonten kok. Teng pinggir dalan niku wonten kados gapura ngoten lho, kados apa namanya kados tugu. Nah niku wonten batas tanah haram niku haddul haram ngoten niku wonten. Nek wong gelem titen niku wonten kok. Wong batas masjid Kanjeng Nabi niku wonten. Teng cagak niku teng dhuwur ngoten niku. Haddu Masjidir Rasul niku wonten tulisane. Dadi mboten ombo. Mboten ombo. Cagak pinten ngoten lho. Sekitar cagak. Mboten kathah kok. Duki makam Kanjeng Nabi ngantos sakniki niku wonten tulisan ini. Wonten kathah. Belum nyawang-nyawang ngoten ketinggal. Fa in amkanahu mongko lamun mungkin ing man apa suudu munggah jabal. Sa'idahu mongko munggah sapa man ing jabal. Wa ila lamun ora amkanahu waqafa mongko ngadeg sapa man tahtahu ing ngisore jabal mustaqbilal Ka'bati hale wong kang madhep Ka'bah. Wa yahmadu mongko muji sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala. Lah ngeten iki nggih nek gek pisan tok ya wis gak ron ndi-ndi. Mboten ron ndi-ndi. Pisan tok ya mboten ron ndi-ndi. Budhalo nggawa ilmu sing kaya ngeten iki, longak-longok ta mriku. Lha mboten semrap peden nang kene apa? Mboten semrap. Wong
pengalaman kula ya. Sing pertama niku ngoten. Sing jenenge tawaf nang ngene mulai nang ngene pojok niku endi sing ngarani pojok niku. Padahal niku tasik tekel coklat dereng wonten lampu. Nggih wonten tapi nggih mboten gedhe wonten tandha ngoten mawon. Bingung niku. Bingung. Nah, baru kalau kedua ketiga yang pun biasa. Ngoten. Lah mangke ngene Arafah wis pun mboten kados wis napa namine wis perluasane kados ngoten niku. Mboten saged mboten semerap di Musdalifah barang. Wis pokoke wis dikira-kira ngoten mah. Nah, ini zaman biyen niku tasik dereng wonten lampu-lampune ngoten niku weteng sing zaman 2000 tahun 2000 tahun 99 tahun 99 tasik weteng niku Musdalifah tasik peteng. Jadi mesti nggawa senter, yang jamaah haji nggawa senter pados napa namine krikil niku. Ora tau awal malah napa malih sing taun biyen-biyen malih niku ya tambah semacam kaya alas ngoten nggih. Mboten rondindi. Mboten rondindi. Sangu ilmu ngoten nggih pun mboten napa-napa. Pun. Fa yahmadu mongko muji sapa man Allah taala wa yukabbiruhu lan ngagungake sapa man ing Allah wa yuhalliluhu lan maca tahlil sapa man utawa ngapa tahlil sapa man ing Allah ai biqali la ilaha illallah wa yuwahhidu lan nuwijake sapa man ing Allah wa yusabbihu lan wa yuwahhidu lan mengesakan sapa man ing Allah wa yusabbihu lan nucekake sapa man ing Allah wa yuksiru lan ngake-ngakeake sapa man minat talbiyati saking maca talbiyah wa du'a ilan donga wa istahabbu lan disunatake apa yakula yen ngucap sapa man Allahumma kama waqaftana fihi wa araitana iyahu fawaffiqna li dzikrika kama hadaitana waghfir lana warhamna kama wa'atana biqaulika wa qul haqq wa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha indal masyaril haram wadhkuru kama hadakum wa in kuntum min qabli la minadh dhalin. Allahumma tu Allah kama waqaftana kaya oleh nglerenake sangka waqafan niku leren ngadeg nggih kama waqaftana kaya oleh ngadekake kaya oleh nglerenake sapa tuwana ing kita fi indal masyaril haram wa ataina wa araina lan meruake sapa tuwana ing kita iyahu ing masyaril haram fawaffiqna mongko mugi paring pertolongan sapa tuan. Nah nek sing anu iku waqafa qaf dhisik ne qafe. Lah nek sing mburi niku waffaqo nggih paring pertolongan. Fawaffiqna mongko paring pertolongan sapa tuan na ing kita li dzikrika marang eling tuan. Kama hadaitana kaya le nuduhake sapa tuan na ing kita waghfir lan mugi ngapura sapa tuan lana marang kita warham lan mugi melasi sapa tuan na ing kita kama wa'atana kaya le janji sapa tuan na ing kita biqaulika kelawan dawuh tuan wa qauluka utawi dawuh tuan utawa pengendikan tuan iku haqqu iku kang hak. Wa idza afatum min arafatin fadhkurullaha indal masyaril haram wadhkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi la minadh dhalin thumma afidu min haitsu afadhan nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Fa idza afatum nalikane budalan sapa sira kabeh min arafatin saking tanah Arafah wadhkuru mongko ilinga sapa sira kabeh Allah ing Allah ai bidu'a wa talbiyah indal masyaril haram wadhkuru lan ilinga sapa sira kabeh ing Allah kama hadakum kaya oleh nuduhake sapa Allah kum ing sira kabeh wa ing kuntum senajan ana sira kabeh min qabli saking sadurunge hadakum iku laminadh dhalin yektine setengah saking pira-pira kang padha sasar. Summa afidu min haitsu afadhan nas summa afidu mongko nuli budalan sapa sira kabeh min haitsu afadha saking endine panggonan budalan sapa annasu menungso wastaghfiru lan nyuwuna ngapura sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah
Innallaha satune Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane rahimun dat kang welas. Wa yusulan ngakeh-ngakehno sapa man min qauli saking pengucape man Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa yustahabbu lan disunatake apa yakula yen ngucap sapa man Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakal kamalu kulluh wa lakal jalalu kulluh wa lakat taqdisu kulluh. Allahumma ighfirli jami'a ma aslaftu wa'simni fima baqiya warzuqni amalan shalihah tarda bihi anni ya dzal fadli al azim. Allahumma ya Allah laka iku namung kedue tuan alhamdu tais kabeh puji kulluhu ya sekabehane hamdi iku ana papat puji qadim ala qadim qadim ala hadis hadis alal hadis hadis alal qadim. Walakalan iku kedue tuan al kamalu utawi kasempurnaan utawa sifat kang sempurna kenging. Walakalan iku kedua tuan al kamalu utawi sifat utawi kasempurnaan utawa sifat sempurna. Kulluhu yaskabian al kamal. Walakalan iku kedue tuan al jalalu utawi keagungan. Kulluhu yaskabian al jalal. Walakalan iku kedue tuan at-taqdisu utawi nucekake. At-taqdisu utawi nucekake. Ai atanziu amma la yaliku ataziu amma la yaliku bijalalid zat ngono ya. Dadi nucekake Allah sangka perkara sing mboten patut. Bijalalid zati kelawan keagungane zat yaiku zati Allah. Walakalan iku kedue tuan at-taqdis utai nucekake kulluhu yaskabene at-taqdis. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura sapa tuan limana ingsun jami'ama ing sekabehane perkara aslaftuhu kang dhisikake sapa ingsun ing ma. Wa asim nilan mugi ngreksa sapa tuan ni ing ingsun. Bima ing dalem perkara bakia kang tetep apa ma. Warzuqni lan mugi paring rezeki sapa tuan ingsun amalan sholihan ing amal kang soleh. Allahumma ya Allah ini satemene ingsun iku atasyafa'u ngene iki. Iku atasyafa'u amrih pertolongan sapa ingsun. Amrih syafaat sapa ingsun ilaika marang tuan. Bi khawasi ibadika kelan pira-pira wong khususe pira-pira hamba tuan. Bi khawasi ibadika kelawan lantaran tawasul niki ya Allah Gusti kula amrih nyuwun pertolongan marang tuan kelawan lantaran kelawan tawasul bi khawasi ibadika kelawan pira-pira wong khususe pira-pira hamba tuan wa atawassalu lan gawe lantaran sapa ingsun bika kelawan tuan ilaika marang tuan antar zukoni as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing tuan antar zukoni ento paring rezeki sapa tuan ingsun jawami al khairi ing pira-pira perkara kang ngumpulake kebagusan kuliyas kabehane al khair wa antamun nalan ento paring anugrah sapa tuan alaya ing atase ingsun bima kelawan perkara mananta kang paring anugrah sapa tuan bi kelawan ma ala auliyaika ing atase pira-pira wali tuan pira-pira kekasih tuan wa antus li hal yen to bagusake sapa tuan hali ing tingkah ingsun bil akhirati indal akhirat wa dunya lan dunya ya arhamar rahimin he luweh welas-welase pira-pira wong kang welas. Faslun utawi iki ku fasal siji fil azkari ing dalem pira-pira zikir al musahabbati kang disunatake fi taf'id dalem bubaran minal masyaril haram sangka masyaril haram ila mina marang mina lho mun nggih dados Arafah Musdalifah mangke nisful lail
utawa nganti subuh, lajeng terus Masy'aril Haram lajeng terus Mina. Idza asfara nalikane remyeng-remyeng. Napa mau? Remeng-remeng. Ya, remeng-remeng jare. Idza asfara nalikane remyeng-remyeng, remeng-remeng. Apa al-fajru fajar. Ajar. Dadi remeng-remeng. Remeng-remeng. In sorofa mongko bubaran sapa man minal Masy'aril Haram saking Masy'aril Haram mutawajjihan hale wong kang madhep ila minon marang Mina, marang tanah Mina. Wa syi'aruhu utahi pira-pira tetengere ad-daf'u, syi'are ad-daf'u iku at-talbiyatu maca talbiyah wal azkar lan pira-pira zikir wa du'a ulan donga wal iksar lan ngake-ngake min zalika saking mengkon-kono talbiyah azkar doa kulli ya sekabehane zalik ya syiare ya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik mbak mlaku kok ndonga pun wal yahris lan becik luba sapa man luba niku seneng banget kepingin banget niku luba ya tunggale luba niku ya kaya tomak niku luba wal yahris lan becik luba sapa man duwemen banget sapa man anit talbiyati saking alat talbiyati ing atase talbiyah sebab niki pun meh mari talbiyah niku meh mari sampeyan Masy'aril Haram mangke jumrah Aqabah pun mari pun mboten maca napa talbiyah. Mulane yo sing nemen oleh maca talbiyah. Iya nek iso balik maneh, ngoten maksude. Nek gak iso balik maneh kapan maca talbiyah maneh. Ngoten lho nggih. Fa hadza mongko utawi ki ad-daf'u iku akhiru zamaniha iku akhire zamane talbiyah. Nah ini teman Masy'aril Haram budal ini pun anu niki makin balang jumrah Aqabah manten niku pun mari maca talbiyah wa rubbama la yuqaddaru lan terkadang ora dipesti ora ditakdir lahu marang man fi umri ing dalem umure man apa talbiyatun maca talbiyah ba'da ing dalem sause hadhi talbiyah lha ngoten ta sing nemen oleh maca talbiyah sebab iki akhir zamane maca talbiyah lha terkadang wong gak ditakdir iso balik rono maneh nah kapan maca talbiyah maneh lha ngoten ta kapan maca talbiyah maneh ngoten niku maksude ngoten nggih pun nah dadi wa rubbama la yuqaddaru lahu fi umrihi talbiyatun terkadang tiyang niku mboten dipesti ning dalem umure maca talbiyah sak badane talbiyah iki. Nah, mulane ya sing nemen oleh maca talbiyah. Aslun utawi iki ku fasal siji fil azkar. Talbiyah niku nggih nyembadani undangane Allah. Kelawan nyembadani temen. Talbiyah niku nggih napa namine ai ajabtu ijabatan ba'da ijabatin. Niku talbiyah. Nyembadani sapa ingsun kelawan nyembadani ba'da ijabatin sak badani nyembadani berarti oleh nyembadani nuwemen dua kali lipat barang ngoten wong ba'da ijabatin aslun utawi iki ku fasal siji fil azkari ing dalem pira-pira zikir al mustahabbati kang disunatake bimina ana ing mina yauman nahri ing dalem dina nahr dina kurban idan sarafa nalikane bubar sapa man minal Masy'aril Haram saking Masy'aril Haram wa wasalalan tumuka sapa man Mina ing tanah Mina yustahabbu mongko disunatake apa yakula yen to ngucap sapa man alhamdulillahilladzi ballaghaniha saliman mu'afan Allahumma hadhihi Mina wa ataituha wa ana abduka wa ana abduka wa fi qabdatika as'aluka an tamunna alayya bima mananta bi auliyaik Allahumma inni a'udzubika minal khirman wal ma'siyah fi dini ya arhamar rahimin.
Alhamdulillah kabeh puji kulillah namung kagem Allah alladzi dzat balaghaniha kang nekake sapa alladzi Allah balaghaniha kang nekake sapa Allah utawa alladzi ni ing ingsun ha ing mino. Alhamdulillah zat sing nekakaken awakku nok nggone teka mina. Alhamdulillah teko Mina. Lho ngoten lho nggih. Lah sapa sing bisa nekakno nok Mina? Ya Gusti Allah. Wis pokoke sedaya niku Gusti Allah nggih. Minallah kabeh niku wis gak ono. Pun kabeh niku. Bisa teko nang ngene Mina nggih Gusti Allah. Ora Gusti Allah ya ora sida teko nang Mina. Saliman halis selamat mu'afan tur wilujeng. Wilujeng warasan. Allahumma do Allah hadi utawi iki tanah Mino iku minan iku Mino. Qad ataituha kang temen-temen nekani sapa ingsun ha ing Mino. Wa ana utawi ingsun iku abduka iku hamba Tuhan. Wa fi qabdhatika lan ing dalem genggaman Tuhan. Ing dalem gegemane Tuhan. Maksudnya kekuasaane genggaman Tuhan. As'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan antamunna yen to paring anugrah sapa Tuhan alaya ing atase ingsun bima kelawan barang mananta kang mus paring anugrah sapa Tuhan bi kelawan ma'ala auliyaika ing atase pira-pira kekasih Tuhan. Allahumma do Allah ini satu ingsun ku a'udzu nyureksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan minal khirmani saking kaling-kalingan utawa saking dialing-alingi ngoten nggih kenging minal khirmani saking dialing-alingi minal napa namine dialing-alingi utawa kaling-kalingan wal musibati lan musibah fidini ing dalem agama ingsun ya arhamar rahimin. Fa idza syara'a nalikane tumandang sapa man pirom jamratil aqobati ing dalem balang jumrah aqobah. Nah jumrah aqobah niku sumure separo nggih. Sumure separo sumure niki. Saniki nggih mboten wonten ngrane. Sumure separo niku. Dadi sumur bunder tapi separo ngoten. Nah terus mari ngono wonten pilare ngadeg niki biyen disawati niki ngoten tapi lah niku napa nyawat niku krikile kudu balik niku nangane nomburine mboten kenek. Jamrah Aqobah nang mburine mboten kena. Lah nek umpamane rupa bangunan kaya saniki napa kudu teko ngarepe. Sing mlungker ngarepe ten iki. Lah nek ula wusta niku bunder memang. Dugi arah pundi-pundi mohon saged ngoten. Nggih, suket. Saniki kan lempengan ngoten iki, ombong ngoten iki kaya perahu lah, kaya perahu. Tengahé ana lempengane. Nek Aqobah niku wis separo Aqobah. Mboten wutu, mboten sumure. Fa idza syara'a nalikane tumandang sapa man fi ramyi jamratil aqobati ing dalem balang jumrah Aqobah. Qata'a mongko medhot sapa man at-talbiyata ing maca talbiyah. Lho pun mari talbiyahe medhot tuwulan. Ma'a awali hasatin sartane kawitane krikil sing disawatno. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik ila akhirih. Terus jawabno bismillahi Allahu akbar rajmal lisyayatin. Jawabno terus male nyawat kedua bismillahi Allahu akbar rajmal lisyayatin sampai ping 7. Wastaghala lan ketungkul sapa man bitakbiri kelawan takbir Allahu akbar. Baru balang niku. Wa yukabbiru mongko takbir sapa man ma'a kulli hasatin sartane saben-saben krikil. Wala yusannulan ora disunatake opal wuqufu leren indah ing dalem jamratil aqobah liduai krana arane donga. Mboten usah leren teng mriku. Mantun balang krikil ping 7 langsung mungkur balik. Nggih. Mboten kena teng mriku. Mergo teng mriku sempit panggonane. Allalahu bidzikil makan.